Assalamualaikum dulur-dulur. Informasi wonten ten Desa Pancuran RW 3 Demakan Mojolaban Sukoharjo nggih punika wonten sendang pancuran pitu. Sendange namine enten 3, sendang kemanten, umbul mulya kalih umbul kahuripan. Lah sing mriko nika enten sendang kemanten. Kula paringi ngertos, kula paringi pirsa tempatipun. Ten Desa Pancuran RW 3 Demakan Mojolaban Sukoharjo nggih punika wonten pancuran pitu. Sing sisih mriki namine sendang penganten enten kalih pancuran. Lah niki ngandhap sendang penganten wonten pancuran pitu, sing mriki enten kalih. Mbok bilih dulur-dulur ajeng mandi suci sesireh ten mriki saged. Ndek wingi nembe Jawa banjir. Nah, niki pancuran pertama ten sendang kemanten. Sing mriko pancuran kalih ning nembe banjir nih. Banjiran. Usume nembe udan. Ten sendang kemanten enten kalih pancuran. Lah balik ten ngajeng dek wau umbul mulya Bali ten dek wau. Nggih bali ten mriki ingkang pancuran nomor 3 niku umbul mulya. Umbul mulya enten 3 pancuran, kula paringi mangertos. Mbok bilih jenengan ajeng sesireh ten mriki saged. Lah niki pancuran sing kaping 3. Sumbere bening banget nih. Niki pancuran kagem putri, kagem setri niki. Niki pancuran nomor 3. Sing sekawan kagem jaler buat pria. Mbok bilih jenengan ajeng santai-santai ten mriki ya saged. Alamatipun ten Desa Pancuran RW 3 Demakan Mojolaban Sukoharjo. Menika pancuran sing nomor sekawan. Medale toya bianter bening nika.
Niki pancuran sing sekawan ten namine Umbul Mulya. Lah niki sing selanjutnya pancuran ingkang nomor gangsal. Nika pancuran nomor gangsal. Ten Umbul Mulya wonten 3 pancuran. Miline biantar bening niki. Biasane kagem sesire saged mandi suci ten Sendang Kemanten, bar niku Sendang Mulya, terus banjur ten Sendang Kauripan nembe lenggahan ten mriki. Dalu-dalu saged. Saklanjutnya banjur Umbul Kauripan wonten kalih pancuran. Kula paring ngertos sisih mriku. Sakbare Umbul Mulya. Ten desa Pancuran RW 3 Demaan Kecamatan Mojolaban Sukoharjo wonten 7 pancuran. Lah niki nganan. Namine Umbul Kahuripan. Lah dalan niki ngandhap. Niki bekas banjir nih. Nah, niki Umbul Kahuripan. Sendang sing nomor pancuran sing nomor 6 niki. Nek tata carane biasane niku mandi ten Sendang Penganten, bar niku terus ten Umbul Mulya, terus lanjut ten mriki Umbul Kahuripan, bar niku terus lek-lekan ten Umbul Mulya mriko. Niki Umbul Kahuripan pancuran nomor 6. Sing nomor 7-ne sebelah mriki. Lewat mriki. Nah, menika umbulipun. Umbul Kahuripan pancuran nomor 7 niki. Nah, kula paringi mangertos. Mbok bilih dulur-dulur badhe mandi suci, nglampahi sesireh. Nah, niki informasine. Informasine sakmeten dulur. Namine Sendang Pancuran 7, Desa Pancuran RW 3 Demaan Mojolaban Sukoharjo. Ten Sendang Kemanten niku enten kalih pancuran.
ten Umbul Mulya enten 3 pancuran, ten Umbul Kauripan enten 2 pancuran. Informasine sakmeten, matur nuwun.